Jan, luar biasa Mas. Kompaktur banget. Alhamdulillah. Musiknya ya kompak, panjenengan nyanyi dengan semangat. Masya Allah. Kimbuan konco-konco bolo-bolo masyarakat sedoyo sami ngempal. Amin amin amin. Ayo. Semangat loh lan panjenengan. Aku mau sampean. Tapi aku. Salah siji to. Oke. Semangat kulo. Sasita yang apa? Wong loro kok udur-uduran. Udur-uduran lho niki mesti ra gelem ngalah kok. Kayak ora tau tanggapan. Pangapunten Mas kok. Sedoyo. Iki dipirsani piyai kathah lho. Ora ora nek sing delok pancen ya delok. Kok semangat. Le, tak critani yo Le. Iki mau ndoro Kanjeng Bupati rawuh. Nggih nggih. Pak Camat sak kabeh Pak Pak Mandan Ramil, Pak Kapolsek. Nggih. Kanca kepala desa sak kecamatan Kedungwaru rawuh kabeh. Nggih. Lek omong aja clometan. Loh, kula niku mboten clometan ning niki sing mboten salah siji ngono lho. Omong-omong salah siji aja bareng. Salah siji. Kowe iku mari. Sing mari ya sampean kuwi lho. Wong dulur kok ora akur salah siji. Kok malah meneng kabeh iki. Sing diutamakan iki pembicaraan. Rangke. Lek omong-omongan padha meneng iki jenenge engko ngantuk. Omong sing apik. Ngeten lho kok. Salah siji Mas Jogluduk. Lah iya. Aku apa sampean? Lah iya aku. Ayo manut kok iso. Gue sesuai tak pewancal kabeh. Kok rumah tak. Niki lho mbok jenengan dukani ngoten lho iso. Sepuh napa sing sing umur napa sing adike? Oke nek panggerne ngarepi tak omong sih. Wes watu nek mati aja dimpet. Aku kira iso mati yuk. Lah ngapa kok iso? KTP ku seumur hidup. Mangsa ku. Pangapunten Pak Eko. Semangat kula lan panjenengan ini karena semangatipun piyayi wonten ing Tulungagung. Iki tidak ada sukses kados dalum niko tanpa kasengkuyung penonton yang sukses hebat pada malam hari ini. Luar tepuk biasa. Tangan penonton malam hari ini. Loh, kepiye? Ploso kandang Mas. Kula lagi ngerti niki ndelok payang iso tarik-tarik ngeten iki. Diaturi kula dhewe mboten ngira lek ploso kandang iso mblutak. Kula wae ndelok teng YouTube lha iki yogane akeh men aku ngono. Ado lungguh kabeh kaya yoga ya. Wis sejak sore Mas. Ngoten nggih. Ngoten niku publikasinya berarti entuk. Iki iki. Nggih, dadi corane woro-woro ning masyarakat entuk. Nggih, nggih. Kondange awake dhewe ya termasuk entuk. Mbah lurae ya koboi tedoyo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Pokoke Tulungagung ki anggere tontonan apa wae mesti rame angger siji. Pripun? Rambayar. Mesti rame kuwi. Kok ya rumangsa aku. Lho tenanan kok iki ra ngabusi kok. Mula Mbah Jenderal Agus menika salah satu tokoh masyarakat yang istimewa. Lho, nyatanipun saged nglempakken warga masyarakat dalu menika tumplek-blek wonten ing halaman putih, Pak. Joglo Agung wonten ing Ploso Kandang. Ploso Kandang, Jopi. Pak Agus. Pirsa to, Bapak Agus? Pak Jenderal nimbali awake dhewe wis bolak-balik lho kalih kula. Niki sik julane jenderal bapake klutuk nulet kol. Let kol Pak. Klet klet nengkol kernet. Dadi bapake mriki. Nggih niku. Mulane dianake ngene lho Pak Eko. Pripun? Pak Jenderal tuh hebat. Sampeyan ngarep Mas. Jadi aku ya. Nggih. Pak jelas nih ben jelas. Nggih nggih. Watuk neh. Nek arepe mangkat kerjae diobati ngombe baygon apa piye ngono lho. Ora duwe cangkem ya oleh watuk. Ya wis. Cangkem to mek dalan to. Nah iya. Pak Eko, pripun? Saya itu bangga terhadap Pak Jenderal Agus. Nggih, nggih. Ini yang bisa dicontoh terhadap pejabat-pejabat yang ada di Indonesia. Lho kok saged ngoten, Mas? Karena gini, kalau kita bisa sebagai masyarakat yang cerdas, nggih, dan kita harus bisa menganalisa, ini adalah sosok yang tidak ambisi terhadap jabatan utawa pangkat utawa derajat. Lungguan, Pak Lungguan. Jenderal lho, Pak. Kudune jenderal iki munggahe, iki paling enggak ya kudune munggah contohnya kayak beliau yang terhormat Bapak Yudo Margono. Iya. Per jenderal terus mundak ning gone kasat. Gitu? Terus saiki mu dadi napa? Panglima. Panglima. Berarti kan beliaunya tuh munda. Nah iya. Tapi sakrene Pak Agus itu jenderal. Sosok beliau itu cinta terhadap masyarakat. Orang nguber pangkat ning nguber hidup bermasyarakat. Ini yang harus dicontoh, Pak. Ngono Pak. Seprono sprene panggah tetep jenderal ning lurah. Iki apa ya munda? Kan mudun.
kan tidak ambisi. Nah iya iya bener bener. Ki contohnya Pak Eko. Aja langsung lurah ning wakil bupati. Ki salah. Ayo, mang karo Pak Agus wis disentil, arek kok sentil neh kowe. Pak Agus disentil lho. Iki contoh lho, Pak. Nggih. Kula niku ngomong ngene iki ning nggon ning dinding nggon niku mung ngelingke jenengan ngono. Dicontoh Pak Agus. Ha iki. Nggih nambutan. Jenderal tapi ning lurah. Jenderal kudune nak munggah. Ayo. Tapi iki medun. Iki mudun lho. Ning lurah lho. Lek kula. Lek jenengan kan lurah. Lurah. Munggah ning bupati. Terus ora klakon. Keduren kuwi. Ora klakon. Kudune kan lurah. Camat sik. Terus engko apa ngono sih? Lho ya siji no camat ya siji dalan no. Ya paling tak kan ya munggah to sak ndure to. Lurah, camat, terus wakil bupati, terus bupati. Bar kuwi wis lagi mudin. Mudin. Kowe ya. Lho, lha piye to bakale lak ya di butuh mudin to ya. Kuwi wis 4 tahun yang lalu, Mas. Loh, tapi saya mengingatkan bahwasanya ke tahun depan 2024 ini adalah pesta demokrasi warga masyarakat Indonesia. Niki lho. Ini yang harus jenengan menjadi pengalaman utawa acuan untuk tidak mencalonkan lagi. Iya mergo arep pengen nyalone duite sentek. Alhamdulillah iso sadar. Alhamdulillah. Ora, Mas. Kuwi pengalaman. Dadi aku iki duwe kemenangan, Mas. Walaupun kalah pada 2018. Nggih. Saya punya kemenangan itu karena saya punya pengalaman. Jadi pengalaman itulah yang tidak bisa ditebus dengan pengalaman apa? Yo nyalone wae pengalaman to. Pengalaman itu kalau track recordnya itu pernah memimpin organisasi nopo, terus pernah menjadi wakil rakyat atau apa, jadi punya pengalaman, Mas. Loh, ndak dadi ki termasuk pengalaman lho, Mas. Niku jenenge ora dadi mergo kodrat. Ora pengalaman-pengalaman niku lelaku. Lah nggih lelaku kula, pengalaman saya pernah ndak jadi, jadi aku iso ngrasakne, wah tibake ndak jadi ngono rasane. Lah ya kuwi mulo rasakno dhewe aja ngejak kancane ngono lho. Kok malah wis ngomong liyane iki wis malah perkara iki engko. Kula niki ming meling. Ora usah meling aku ndak lali. Su, boleh su. Iya. Ngene kok aku jak dagelan awake dhewe. Tak omongno maneh. Lah aku yo mesti pare. Ini bukti lho, Pak. Malah nuturi. Bukti realita lho. Begitu aku ngomongne jenengan rada dadi iki guyu ne. Terus iki berarti gak nyoblos awakmu lho mbiyen Pak iki. Ora nyoblos matamu ya nak. Samluk pisan niku mare. Lho coba pangkas ngomongne kuwi ya. Ini karena ndak nyoblos cinta beliau warga masyarakat Tulungagung khususnya ning pelosok kandang ya Pak ya. Ini cinta terhadap jenengan itu sebagai dalang bukan sebagai pejabat. Betul. Nggih mata pembetan. Nggih lah. Percaya jenengan. Lho Pak. Sampai nek dadi wakil bupati ditanggap mesti muda. Tur yo larang. Larang. Arep nanggap pemurah mesti wedi. Wedi. Wong sing dalang wakil bupati yo. Tapi lek sapa? Masyarakat biasa. Sapa ta dalange? Ki Eko. Nah iya. Sapa? Leh masyarakat. Nah, iya. Leh paling yo 27 mangkat iso. Nah, iya. Lho ngoten lho Pak. Dadi enak ngeten iki aweh. Lah dadi wakil bupati? Wakil bupati? Oh, wakil bupati ya kayak 45 gak. Wedi, Pak. Kamu kok wakil bupati? Bupati wae gajine sak wulan ming 9 yuta. Nah, iki kalkulasi iki. Ya kita dudu nek kalkulasi iki. Sik sik. Iki acarane bersih desa lho. Lah iya, tapi ini hanya untuk referensi jenengan. Nah, iya ini. Wakil bupati ki bayarannya pol 45. Lho enggak, per bulannya itu bersih. Bersih berarti 8 juta. 8 juta ya. Wakil bupati apa tok 15 lah. 20 ngene wis. 20 itu nek kegiatan. Ya 20 juta. Ya. Wakil bupati ki 20 juta. Saman sewengi tanggapan selawi juta. Lah iya. Nggo mbayari iki 15 juta, sik turah 10 juta. Kuwi ping pisan. Ping pisan. Kuwi lek ping 30 300 juta. Kuwi. Sak wulan. Sak wulan. Cek to. Yen kok nyapa? Kowe nyapa kok ngurusi bandane wong. Wis ora rasa. Kowe apa ora roh entek ku wakil bupati biar ya. Doro. Ero wong TV-mu mbok dol kok. Pak ngeten lho Pak, maksud lo ngeten. Udah mung renorno. Karep kula kalih Mas kula nu ngeten. Aja nganti panjenengan ki besok yen sugih terus malih. Akhirnya yang sugih bondo njur senengino. Ini niki Pak. Besok yang jenengan sugih malih otomatis pembalaan panjenengan beda kalih lek ngasto ngeten iki kedekatan. Nah, sugih bondo mesti bakal ngino apa wong ora duwe kok arep nanggap. Nah, kita. Iya bener. Lho niki lho Pak. Rungono kok iki, rungono kok. Terus
Lek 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 diomongi lho. Lek kok ngisin. Nek wis tenak aja ndangak. Acara bersih desa. Bersih desa gampang aku lek wis tak dras bener. Nggih. Mula tembunge niki nggih paugeran, Pak. Nggih. Wong kuwi nek sugih aja malih yen duwe bondo aja ngina, yen upama duwe apa ki kepenak aja ndangak. Niki perlu sebab napa uripe wong mulya kuwi godone ming telu harta tahta dan wanita. Niki lho, Pak. Tah, ngiri tok. Mboten niki kula jelaske. Wong sugih malih niku tundone mesti akeh. Wong dhuwur nika sing maune ora tau sugih terus dadi sugih terus malih njur duwe jiwa sombong. Ha itu, terus umpamane sugih bondo njur ngina, dulure teko arepe mlangkah ning jero omahe tekle granit ngilap ngono wis sandale digawe seneni. Ha niku lak sugih bondo njur akhire ngina. Uang nek penak aja ndangak tegese apa? Awake dhewe sak penak-penak kuwi ming sadermo titipan amanah. Mula jenengan dalang kula dagelan niki sinden niki yoga niki ming amanah. Bener. Penonton niki nggih amanah, mula amanahe kula lan panjenengan insyaallah ridane Gusti Allah sedaya ingkang mayungi budaya besok iso ilah ya mul kiamah. Niki lho Mas. Ngono Pak Jan wis. Iki pintere saya. Pinter aku. Bener. Dadi barengi dalu niki Mas. Nggih, Pak. Bersih desa. Bersih desa dan ploso kandang. Ploso kandang. Ora usah dijelasne ning bengi iki wis kawit utawa utus ketok yen ploso kandang iki sakwise ngene iki bersih desa iki besok warga masyarakat ploso kandang secara khusus secara umum warga masyarakat Tulungagung uripe bakal mulya lan tinata gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Amin amin, ah. Amin amin. Malah bahkan ploso kandang iki dinggih barometer tentang narkoba. Lah niku narkoba iki yen perlu iku wong lanang aja nggih narkoba karena itu larangan BNN. Tapi lek wong wedok-wedok harus memakai narkoba. Loh. Piye to kowe? Narkoba narkotika sing wujude pil-pilan kuwi ora kena dikasih. Lek wong wedok kudu narkoba. Ndak boleh lanang wedok ya. Oleh narkoba iki narik kolore bapak. Tengese ditarik. Kok sik eling ora. Aku iki cakep. Pak Eko ora ditarik. Pak Eko, ngene lho. Ngene. Bener-bener kuwi narkoba apa kuwi? Narik kolore bapak. Bener kuwi narkoba yen narkotika wis beda. Apa? Ki. Narkotika itu negara akan rusak kalau kita tidak ingat kepada Allah. Ah, iki lho, iki lho. Iki percontohan, Pak. Niki dadi napa wakil duta BNN. BNN loh. Anti narkoba. Iki mau dari aku BNN rawuh lho. Iya. Okay. Aku iki nyimeng biyen, Pak. Naren. Nyimengi kucing cilik, Bapak. Kayak cemeng. Cemeng. Nyimengi ganja biyen. Lho, sampeyan kuwi? Biyen. Iya. Ngene. Lho, apa kuwi? Just make ngene tok. Tak kira ngene iki apa ngono? Ngepil. Weh, saiki ya wis anu ya sampe di Leren, rehabilitasi tok biyen. Biyen rehabilitasi. Nah, ini mula dadi dutane BNN. Dadi sampean iki pedotane ngono ya? Pedotan, Pak. Lah iki kok lah iki pedotane penjudi ya? Iki biyen maling. Penjudi. Penjudi. Sing tau dihukum judi wae iki. Ya iki biyen. Pirang sasi, Mas? Iki disoting lho, bojoku ndelok. Lah sampean mang jo ngelokne aku wakil bupati saiki wae buka-bukane lek. Iki pirang sasi, Mas? Aku biyen ngene. Iki syuting lho rasane niku nyaput. Eh, Bos. Aku biyen ngene. Ngene ya ta? Ngene. Lah iki ngene. Akhirnya kecekel. Kecekel. Terus penjara 3 wulan. Sempat kok endangi. Tak endangi ning polsek. Mendut, mendut ning Surabaya mendut Tambak Sari. Anu ndang lagu ya ta, Mas? Ora iki sejarah hidup kok. Iki sejarah. Sejarah hidup kok. Ning penjara tak endangi. Dadi biyah yo. Tak kok. Nyapa tak iki? Kowe nyapa tuh dadak apa barang? Usaha saya dadak ngomongke. Masuk kayak dangi nangis ya? Nangis pak. Kowe tekonnya apa tuh? Saya menjala nangis. Aku sesuk kawat lo suka pantang ya. Berarti lah no setiap orang itu punya pengalaman pula cerita nih pak. Pengalaman pahit. Inilah siklus perputaran manusia yang hidup di dunia. Uang kuwi nuwun sewu. Ora ana wong apik, mesti wong ki akeh eleke. Mula aja mbuka apike ning delok eleke sik. Nuwun sewu lho, wong nglakoni elek kuwi iso duwe hidayah berbuat baik. Ning kadang nek wong apik, kuwi iso kala duwe mindset pikiran iso berbuat jelek.
karena pinginnya apik. Terus lho iya to. Dadi apik pedotane wong tukang main timbang pedotane wong tukang pondok. Leres. Patuladanipun nuwun sewu. Kula nyuplik sekedhik lampahanipun Raden Mas Said ketoprak niku lak wonten lakon Raden Mas Said. Niku riyen lak brandal Reka Jaya to niku. Nggih to. Nyatanipun begitu maling, brandang rampok. Pikantuk hidayah menep dipenke anggone ibadah, pikantuk ilham hidayah pun mudun dados Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo. Lha iki lho, tukang rampok, tukang main. Iki lho, dadi aja nyawang wong ki eleke. Klitik iki gambarane kaya Sunan Kalijogo. Leres, Pak, niku lho sing kula mungkin jenengan niku ngoten. Dapurmu padane Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo kae ngrampok, maling didum-dumne wong sing ra duwe. Lha ngraimu ki menang mbok badhok dhewe. Lah ora tak pangan piye wong sing maiti ya iki kok iso. Wah, lambe mager jebles sae kok. Luar biasa kok. Kula niki teng ploso Klaten iki lah. Mas selerat. Ploso kandang. Lah iya. Bersih desa. Kula seneng, Pak. Panggung diapit Jati kiwa Jati. Nggih, nggih. Tengen Jati. Nggih. Iki insyaallah warga masyarakat ploso kandang iki ngerti sejatine urip. Wah, tenan nek iki. Lah saiki nek Jati iki sejatine urip ya. Jati iki sejatine urip. Lah iya, sejatine urip ki apa? Lah kuwi, wong menungsa urip ning alam donya kuwi aja golek seneng, ning golek tenang. Mergo wong seneng urung mesti tenang, ning wong tenang mesti seneng. Contone, contone wong karaoke ning gone kafe-kafe nek golek purel nggih. Lah iya, seneng atine. Iya iya, ning seneng perasaane, ning atine ora tenang wedi konangan bojone. Iya apa ora? Iya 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 iya. Ning bedane karo wong sing uripe tenang, mesti seneng. Mancing ning kali cilik ya seneng, golek welut ning sawah ya seneng, ning omah ndelok TV karo rokokan ya seneng. Lho. Iya apa ora? Berarti ngerti jatine urip, jatine urip. Lah saiki jatine urip ngendi? Jatine pati papane ning ndi? Jatine urip ki panggonan ning ndi? Lah, ngomong iso kok jawab. Jatine ndi? Jatine urip kuwi papan panggonane ana ing Tegalan utawa ning Alas Teluk Songo. Jatine mati? Jatine pati kuwi ning mebel. Lah kok jatine urip yo ning Tegalan iki lak jatine urip iki. Ya. Ha iki jati urip. Jatine mati? Ning mebel dadi kursi meja kae. Tulung tukono sak set. Pok ki apa, Mas? Balang cengelmu. Ngono Pak Eko. Iki. Oh iya iya. Kene mboten? Nggih nggih nggih. Jati, Pak. Nggih nggih nggih. Berarti jati kena nggih gambaran. Gambaran, ya? Pak. Dadi insyaallah warga masyarakat pelosok kandang kuwi bakal ngerti sejati ning urip. Amin amin amin. Uripe bakal sejati. Pak Eko. Pripun ngomong tuwek niki? Iya iya iya, Mas. Kowe yang ngerti urip sejatine urip, kowe jenengmu sapa? Glunduk. Lah. Urip ta? Iya. Lah saiki nek kowe ngerti jatine urip, uripe Jokluthuk sing jenenge Jokluthuk endi? Iki. Kuwi awake Jokluthuk. Iki. Kuwi ndase Jokluthuk. Iki. Ha, kuwi sikile Jokluthuk. Iki. Kuwi lato-lato dhewe. Tak suwi kok tambiar. Lah endi Jokluthuk? Lah mula sejatine nguriping Jokluthuk. Jokluthuk endi? Endi sejatine Jokluthuk? Endi? Rene engko lak ngerti. Kowe iki ketek tuwek ora paham. Tuwek ora paham codot. Sejatine Jokluthuk kowe ngerti? Endi? Kok ngono? Piye? Mlaku alon, net rono. Terus, duk Jokluthuk. Apa? Lah iki lho. Lah iki Jokluthuk iki. Lho, apa? Kuwi Jokluthuk. Oh, sing muni apa iki Jokluthuk? Jokluthuk ngono lho. Dadi kudu ngerti sampean ngono kuwi. Oh. Wong Jawa iki angel lho, Mas, kowe ngomongke urip. Dirucati busanane, ya ta? Kowe ilmu tuwek ayo tuwek tuwek ngarep. Lah iya tuwek piye? Tuwek kan bedhekan ayo. Lah iya ta ilmu Jawa ilmu tuwa. Saniki panjenengan kersa. Ngerti sak jroning winarah. Ayo. Lah iso. Ayo. Lah kowe arep nyapo wae aku ngerti kok. Lho kowe Lho iya. Ayo. Kowe kok ngendi? Barang. Ya aku tak ning kene 1000 nggih, Pak. Sik sini panjenengan nggih. Nggih. Jenengan pun mendel mawon. Aku gumun aku bodho pinter-pinter masa. Pinter ki ndelok anggaran, angger gedhi mesti apik. Percaya aku. Ini kan gerakan ini gede, mesti nggak apa ya apa. Oke, ayo. Sampai ngerti saat jering unara. Kau ngerti? Iya, penuh. Oke. Nun saya buka pak. Kalau tak no di mas. Mana? Iya iya. Mana? Hei. Pak, mas nilai kerdus mas, kerdus kosong mas. Aku tak solor hati aru mas Jokluthuk lho. Oke. Nih, wes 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 nih nih nih. Tak cekli dewe. Wes. Wes, kau harus ngapa coba? Ayo. Dikira aku ngapusi kok. Ayo kowe arep ngopo?
nyekel apa aku? Heh? Apa? Bisa, dilo meleset itu kan oke sepel aku Pak Eko pripun? Jenengan madep teng keris kula Pak Eko nge pun? Pun ayo nyekel apa aku? Nyekel gunungan iya pora iya pora aku dikira ngapusi ayo kowe arep nyapa? Eko no, kowe kok diomongi karo kowe aduh plak-plak-plak diomongi karo mae iki kowe mae apa wong kuwi malah mek ngewes tok jangkrik kowe jok luduk kok nantang jok litik ayo iya aku nyekel opo hah mbah camat yoyok nyuwun pangestu panjenengan panjenengan ngunjal napas setunggal jam mawon mbah mbah camat yoyok kacan ra mancing kowe takon nyekel opo yen dinaiki sampean mesti nyekel tase sinden iya apa ora wis jelas ngene kok kowe arep adol kasepuan iki lho ayo langsung ngopo iki kuwi panguripane menungsa sing ning donya ya kuwi banyu piye jajal kok sebentar tas kok roh to kowe saiki arep omong apa tuwek-tuwek sampean ning nggon penemu kasepuan roh batine sik kuat aku mas batin. Niki lho mas niki lho kula mboten ngapusi Pak sesuk kapan-kapan lek enek kluthuk kowe tak jak gitu lho lho kurang mahawan sampean kok ndelok wong adus ngono ta oke ngeten benyan pecados to Pak nggih nggih kula mboten sambung tutupi lho padahal kok roh lho roh mau ning jero diomongi aku piye lek ngomongi mau ning jero semayanan nyaput kok ndak ngomong bareng nyaput wis menang e ben kita tak pinter piye piye iso jago gawe iki ya pertama gunung kan lah dan nyanyi Pak engko konangan iki kok dadi kedua tas hei wis wis aja mbok meneh ya mas iki apik arek wong loro lho engko nek nganti mbok omongne lho oh aja ngapusi lho ora ngapusi piye wong semaya ono jero diomongi Pak pertama gunungan terus loro tas terakhir aku wah aja bleset lho jowo izin aku ayo Pak ya kene ono yo mbok omongne aku gumun tenan lho ngono iki ya uangnya aja ngapusi ora. Ora lho iki jenenge nyengke piayoke kok iso. Banyol yo banyol. Neng kamu itu tidak boleh membodohi publik utawa membodohi pemenang. Eh nyengke piayoke lah yo ngibadah to. Enggak oleh, enggak oleh. Enggak oleh ngapusi. Yen kowe iso ngomong iso yen ora yo ira. Aja sok rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Sik to. Lek awakmu iso ora semayanan kaya iki. Lah nggih. Wong lek iso ngomong iso iki lho. Iki lho. Iso. Mas, iso lho Mas. Sak polahmu aku lek iso. Ngerti tenan? Ya ono. Weh, jangkrik nek. Iki ndak semayanan lho. Gak semayanan. Yo, yo, kowe nyapa kowe aku lek iso. Heh? Wis barang. Kowe madem ndi? Madem rene. Kok ketoke wong-wong do guyu ya ta enek sing gak beres iki ta. Iki tak siku kabeh. Sik sik sik. Eh kowe nyapa aku lek to. Eh, iki nyekel apa iki? Wis. Wis. Lho. Nyekel apa? Kowe nyekel barongan. Lho. Nek niki mboten semayan Mas lho. Enggak semayan. Saestu mboten semayan pian. Lek iso ngomong iso lek ora ngomong aja ora. Anu pisan kas pisan kas. Ngapusi penonton. Pisan kas. Ayo ki nyekel apa ki? Wis bodo. Wis. Ayo, kowe nyekel kerdus. Ngene iki. Wong mesti terpukau karo kehebatan saya. Sangke terpukone lek guyu ngene. Pisan kas ki. Ayo. Curiga. Ayo. Ayo ngapa ki? Wis. Wis. Wis rong. Bon. Bahala. Padha lecete dadak mbok omongne. Gayamu rupamu kaya bokong ngono to. Pak Eko, gen kesane pun gayeng, Pak. Iki yo guyu tok. Pak Eko duwe kabisan kowe. Pak Eko duwe kabisan. Ayo, kok. Apa kabisanku? Lho, kesane napa bisamu? Wah, tipe ora iso apa-apa. Kaduk. Siap-siap ya guys. Pak Eko. Enggak, Pak. Mbah Yoyo diaturi minggah. Mbah Yoyo, Mbah Camat kali. Mbah Camat. Pak Kades monggo menawi menawi keparang. Bagus kali anu dulur kula lanang Mbah Lurah. Mbah Didi, Mbah Didi. Tunggu sari. Enggak, enggak. Ah, ngagem turi-turi putih man. Nggih. Turi-turi putih ditandur nang kebon aku. Bagus. Turi. So
ira kembali apa mbak ira mbak ira mbak ira kembali apa kembang kembang kamboja kembang kamboja kembangnya menur kembang kembang kamboja kembang kamboja kembangnya menur monggo sadaya mawon ndedonga supaya panjang umur mbira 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 kembang kecupung kembang kecupung tukul neng pinggir suket tepi kembang kembang kecupung kembang kecupung tukul pinggir suket tepi tak dongane warga masyarakat tulung agung sakabeh akeh rejeki Alhamdulillah. Monggo Mbak Camat. Mbak Jenderal, monggo. Siap. Mbak Camat. Mbak Camat iso bagus. Mbak Camat anu matching gitu. Bagus iki gak kerso ngagem clonone gak kerso, gak gelem. Mergo ana sing sedeng terus sarungan. Woi iki aja. Monggo Pak Camat badhe paring dawuh kalian Pak Agus. Lha nggih, maksud e yang kali niki lho, mbiyen mboke nyidam apa. Pah panjenengan niki kula niku alih Mas niku riyen niku nggih padha-padha sak gowok sak sogok, Pak. Tapi hasilnya orang padha. Ora padha. Kula niku anak jangan titeni Pak Agus. Anak mbarep niku mesti ala. Sebabe napa? Kakean bahan, Bapak kemrungsung. Kendang bar ngono. Pak Camat. Monggo Mbak Camat badhe atur pangandikan menapa kula pitados kalau penjanu piyai ingkang nasional. Nggih. Ndang Mbak Camat monggo Mbak Camat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sajane kula niku mohon kraos saking wau niki makke kula mesti digarap kalih piyantun kalih menika. Pak Mbak Camat. Amargi lek dateng laut piyantun kalih niku kula sing garap kula. Nuwun sewu Pak Camat. Niki intine golek walesan. Nek panjenengan ngendikan garap niku kula pelorati to Pak. Garap niku nek padha lanange pripun carane sobi. Kula yen digaek-gaekne ngoten lak sekeca nek digarap niku mak sengkring ngono lho. Pak Camat sehat nggih? Alhamdulillah. Bah, lurah Agus. Alhamdulillah. Bah, niki tesih ngasto jenderal atau sudah purna? Jadi memang gini, nggih. Monggo Pak. Jenderal ukur nasional. Nggih. Memang yang tidak pernah pensiun itu saya. Oh, nggih. Sebabnya siapa? No. Saya ngangkat kan ngaten. Sebabnya saya ngangkat wong-wong duduk pejabat kono ngono lho. Hmm. Jadi pilihan dari masyarakat. Betul. Lha iki lho. Dadi ora dititik saka nduran, ning saka ngisor diunggahke. Mula Mbah Lurah iki tetep nganti kapan titel ya jenderal terus. Amin. Mbah Camat titel ya tetep camat. Pak Eko ya dalang terus. Terus dalang terus. Ngoten. Nggih, Mbah. Monggo. Paring dawuh. Paring dawuh kok mungkin paring dawuh dari sore wae pun paring dawuh. Sampun, bagus sampun. Sekarang inilah waktunya hiburan, Pak. Nyanyi nggih, Pak. Pak Agus nggih. Nyanyi. Mboten iso nyanyi. Mboten nyanyi berarti nyawer, Pak. Monggo dadi. Astagfirullahaladzim. Masuk. Mboten buyut. Tegese nyawer niku kan nyumbang. Nyumbang niku ora mung butuh duit tapi kadang-kadang donga, Pak. Iki, Pak. Donga niku penting. Monggo Mas Kluthuk butuh donga lah panjenengan ahli zikir. Monggo dipun tahlili, Pak. Sing genah ngeten, Mas. Nggih. Niki Pak Camat niki kan badhe Pak Yoyo. Pak Yoyo badhe mencalonkan diri sebagai anggota legislatif. Lah dari dapilnya. Mila monggo sekedhik kathah dipun perkenalaken kalian para warga masyarakat. Dadi dewan Pak. Pejuange insyaallah. Berjuange ora mung dadi camat ning menjadi wakil rakyat. Ngeten Pak, Pak Eko ngeten. Kula dongakne, kula dongakne. Rayayaan ngono nyapun to. Rumangsamu kowe iki ngene ya karo gemes amarga dicium. Saking dapil pun di anu Pak Camat. Dapilnya mana Pak? Insyaallah dapil 1 Tulungagung Kedungwaru kalian Boyolango. Insyaallah. Amin. Oh DPRD Pak. DPRD Kabupaten insyaallah. Mbah Camat mboten sah
menapa nuwun sewu pangapunten mboten sah ngendikan menapa menapa niki pun terbukti beliaunya lenggah dados camat mawon sampun mimpin dua kecamatan. Kecamatan Kota kalian Kecamatan Dungwaru. Berarti malah secara malah niki ajenge mimpin Bulu Pak nggih. Bulu. Pangapunten Pak nggih, pangapunten. Iki nyabot to mbok ngajeni sithik ngono lho. Maksud iki Mbah Lurah Bulu iki plek karo Pak. Pangapunten Bulu enten ingkang anyar napa mboten Pak? Iki nulas. Ayo serius le ora aku ya. Intinya ngeten Pak, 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 Pak Tiko. Yang jelas Mbah Camat insya Allah lenggah menjadi wakil rakyat. Amin. Tidak untuk kepentingan sendiri. Amin. Karena terbukti beliau lenggah dados camat aja sudah terpercaya. Amin. Mudah-mudahan minggahipun Mbah Camat dados wakilipun rakyat, saya cuma berpesan panjenengan budal nggih saking rakyat, mangke lenggah nggih saking rakyat. Amin. Semuanya harus diberikan kepada rakyat. Amin. Siap. Dari mantus, rakyat untuk rakyat dan iki. Pamela niko kula nyuwun donga kalian pangestunipun khususipun warga Ploso Kandang, kula nyuwun donga lan pangestunipun insyaallah mangke tahun 2021 sakto kula nyalek dateng sip dapil setunggal. Amin. Amin. Saya yakin Pak. Lek kok delok ngono niku kuwi jajal. Saya yakin anu Mbak. Sito, aku tak nyeklani titik kok beda lali. Nggih, nggih. Tapi aku tukang lali. Maten mriko Mbak. Pripun Mbak? Bagus. Pripun Mbak? Didelok modele. Nggih, nggih. Soknya itu kan dhek enek. Enggak ada. Lek darane sok pejabat biasanya kan cok kemluwi ngene kan. Lah iki kula aturke ngaji. Lah dalah. Nek penak aja ndangak yen sugih aja malih. Mula insyaallah beliaunya tetep ngeten niki. Cara pacakane kan panggah ndem preman. Nggih ngeten niki. Niki ketok-ketok biasa malih yen jangan diweki dagelan, Pak. Ketok biasa malih. Terus sinarane kula undang niki wau kopian. Kopian insyaallah nggih. Mula niki nuwun sewu, ini lambangipun nyanyi yang beragamis. Mula beliaunya insyaallah dengan jiwa religinya kan mewakili rakyat Tulungagung, dapilnya pundi kalau Pak? Dapil satu. Dapil setunggal, insya Allah mangke sageta ridho saking Allah. Nih. Kesembatan panjang kahipun Pak Camat. Nah biasane. Nah biasane rek cara model ngeten iki. Nggih Pak. Cara dadi pejabat itu ora mek gendangak tok. Bener-bener cara ndreser nang ngisor mbela wong cilik sing tenang. Insyaallah. Kados pari Pak. Wayo kening tetep ngrembuyung dingklok ingkang ngandapi pun, gih Pak gih. Amin amin. Saya ini tuh yang duit, kalau ini duit cocok, karakternya duit bodoh. Kok gege timin jenengan tim sukses barang? Ya, ya. Pangkas dicocok terus. Loh, maksudnya duit kesamaan oh, dalam siap, membela siap, masyarakat. Siap, amin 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 amin. Tapi Pak, nopo selama ini cara tungane camat sing sak derenge terus kalih niki mboten padha. Mboten padha Pak. Kuculuke nggih mboten padha. Belone masyarakat nggih mboten padha. Alhamdulillah berarti penyang termasuk titel ingkang kuculuk nggih Pak. Iya. Wes Mas. Malah rembul. Malah kuwi nek mancing kuwi kula bebas. Niki dijawab Pak Yoyo. Amin. Niki Pak Yoyo niki jujur Pak niki. Bapak kula kanca mancing niki. Kula nek mancing ya karo Pak Yoyo niki. Siap. Niki lagi sing nyusul Mbah Jendral. Mbah Jendral niki. Ning mboten mancing nggih mek ngentekne panganan. Nggih, Pak. Pak nyanyi, Pak. Nggih, Pak, nggih. Siap, siap. Iya, Pak Yoyo. Nggih. Monggo. Kula sing nyanyi mangke Pak Jendral sing nyawer nggih. Siap. Nggih, kalih Pak Gengga. Siap. Lagune napa, Pak? Anu Mbah Camat. Pak Yoyo. Napa? Satru mawon nggih. Satru. Saya. Satru iki mung lagu tapi insyaallah ora bakal satu karo masyarakat. Sinten Mbak E. Monggo, monggo. Kula pilih nih, monggo. Niki 150 200 niki ngatekan. Ora masuk iki sangu. Ngeten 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 Mas Iko pangapunten. Nek ngeten niki selerane Mbah Camat. Nggih. Oh. Ngeten niki selerane Mbah Lurah. Nggih. Nek niki selerane kami. Kami tua. Kami tua, Pak. Niki. Terus nek niki benten. Niki cari. Oh iya. Nek niki RT. RT. Nek niki jelas. RW. Pamong, Pamong. Pamong. Cukup boyo. Cukup boyo lah. Niki mudin, Pak. Lemudin mudin. Pokok, satu mas, satu lagi mas. Puri, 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 puri. Abor. Puri kata Iwang, kata Iwang. Apa kata Mia, kata Mia. Tapi anu dok dampingan lo Pak Camat dok. Iya, ini. Merasa samar, Pak Camat itu udah Cina kok. Mbak, ada beri kau Mbak. Iya. Muka Mbak Lurah lagi, Mbak Jendral. Mbak Jendral. Aman gak Mbak? Kalau Pak Presiden aman gak? Ini dok, wah, cian, bucah nom nom gus. Dang saksek saksek musuh waktu lagi. Dang di, lihat nih per keturunan wes tinggal dok. Sebab, sebab lagi moto lagi perjuangan hidup. Nah, yo. Oh no. Enggak.
Sebut nang nadane Mas. Sampean puri pur. Dereke Mbak Citra Agus. Oh nggih. Sopo ki? Mia-mia. Mian dereke Mbak Camat. Nggih. Yo. Kono nduk sandinge Mbak Camat. Di kanannya Mbak Camat. Kanan. Kanan, kanan. Nah. Puri mriki. Nah. Nggih. Oh ya jane ya puantes lho Mbak Citra bareng ya. Gobelno ya. Don. Lah duka pakar penjenengan pripun? Aku ora hafal. Nuwun sewu Bu Camat, sampun duka mangke. Bu Camat. Oh Bu Camat derek ki. Oh, bintang nasional. Mengke enten bintang tamu, Pak. Penyanyi saking niki lagi naik daun dari Zimbabwe. Ini nanti motonya adalah ha. Penyanyi saking Zimbabwe, Pak. Kok ndak melu naik duka lho gumun wis tak enggak. Mengke harus nyanyine wis. Ha. Coba angkat, Mas. Monggo. Bawah ini apa Mas? Uni ne batin tungoku ralu poto celaku aku ngedem-ngedem hatimu Ibrani yang betul. Bagau mempertahankanku. Pak, niki lo gini jenengan. Pertanyaan cale di pak. Kono. Wong baca. Ngeten baca mat, baca mat. Ngeten lo sing menjadi penengah. Aduh, cilok. Pokoknya ngeten baca. Red niki. Nah, ngomong aja. Red niki. Red niki. Baca mat kali. Mia. Rek niki muri kali Mbah Lurah lah kok ngene lho. Meru Mbah niki, Mbah. Niki. Ngono e. Mbah, Mbah Camat basa ngene Mbah Jenderal ya mek menenge. Wes monggo. Cara sing nyanyi piye kok ya ngono. Ayo. Satru ana New Kusumawarani Indonesia. Oke. Matur suwun Pak Dalang. Terima kasih Pak Camat. Mugi-mugi sukses Pak Jenderal. Nggih. Jenengan hobine keturutan aku sing urung keturutan kok iso. Apa kuwi? Ya pria idaman. Wah. Pak Jenderal ora trimo. Pria idaman. Pria idaman apa muduk tak bedil kok. Iya. Oh, berarti tunggal male nggih Pak Jenderal. Nggih, Mbak Lurah. Pria idaman, Mang. Bang, Iwang sama oh anu. Sama. Oh, anu, anip. Kene nih. Pria idaman. Ke atas nih, Pak. Pria idaman. Balurae, Meri. Camat ya idaman, lurae ya idaman. Amin. Amin. Modelnya kayak Pak Dan itu. B, sampean Balurae nasional baca. Sepomung ini iki lho, B sepomung. Nah, benjing, kula lak main kali Mas Eko. Mungkin gandengane menado niku kula betake ing Ponorogo. Duwe aku. Kak Nun? Duwe aku. Oh, nek duwe ra sida. Model mape ngwehi to kowe. Ora tak betake kok kono lho. Mbok kira Mbak Lurah ki wong. Aku ki ora demen diwehi, demenku ngwehi. Matur nuwun Mbah Lurah. Berarti monggo. Matur nuwun Mbah. Dicepati. Dicepati. Wah. Piyayok gemes nih kaya ngene jan. Berarti daman angkat ya. Semene Mbah Lurah. Iki kelas sita sawerku surah. Lah, oh kalih ada Mbah Lurah niki jan. Mbah, Mas Luduk. Mbah Lurah ki piyai sing blobon. Iya, iya. Nek sita sawere turah. Glon teng nganti duwe HP lho saking sugih. Ya idaman sing pripun to? Ora sugih. Pemuda impian jadi idaman. Terus bundi kalih terus tulang nembeten iki. Idaman hati. Sikapmu nih Pak, sikapmu. Lalu rahayan. Iki jaman biyen jaranan Sabitri Putra. Sabitri Putra Kuda Birawa. Ayo iki. Pria idaman salehu karo terlambat. Pak Kuncar. Pak Kun terlambat mbiyen. Nggo Mbah niku. Nggo diaturake. Yo. Sikapmu. Iteri. Hey.
Mas Madege. Cita bu. Yang jelas cara lagu pria idaman ini enak. Wah, diancok ya. Bapak kayak gendruwo, Bang. Waduh. Bang, ngono-ngono tak tekeni iki jajal. Mbak Lurah sange kagete, wah, diancok ngono. Kalau guyu aku ati. Kulo niku kale jenengan menika sampun jodoh lho, Mbak Lurah. Alah, sujune mboro wis mulih sujune. Nggih. Tenang lho, sampean ngene iki apa ngelingke Mbak Lurah. Terima kasih Pak Camat. Aku jujur lho, Pak Eko Pak Titik, Pak Klutuk. Nggih. Pak iki. Kula pun jujur lho, niki adhereng sambilan. Kaya nanyar wae. Kok malah kaya pria idaman iki mawa makna. Napa, Mbah? Maknane cara dadi wong lanang ya ta, dadi ya kudu sing kangge. Bisa malah-malah dadi pejabat ya kudu sing luwih iso kangge. Migunani dadine cara tungane dadi idamane masyarakat, iso mbantu masyarakat, pejabat iki jenenge enek kangge. Ora mek gor cara tungane ngomongne lagu iki mak bahaya. Lah ngene to, Mas. Pria idaman nak simpenan to. Lah, ngene iku. Sawetan kula pun tiba lho ta. Walah tati mun nusul ta tati. Nggih, terima kasih Pak Camat. Terima kasih Pak Lurah. Nggih. Pak Lurah mboten dikati. Sukses lancar sedayane. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Siap Pak Lurah, matur nuwun. Pak Camat terima kasih. Bain, bain. Hei, diajeng rene diajeng. Iki sarahne pagi sik piye to lek iki kadung jenengan gawe srempek e iki kocape iki anu anak anak yang tidak manut karo wong tuwa. Oh ngono lakone kuwi. Anak sing ora manut karo wong tuwa. Aku dapuke apa? Kowe bojoku. Oh, aku bojone sampean. Aku bapake kaya anake. Oh. Anake lanang wedok? Wedok ngono lho. Oh, wedok. Wedok. Ayune kaya. Rupane kaya Bathara Kala ngono. Mosok jenengan ya ora paham. Ayo. Balik tuk tuk santa. Tuk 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 tuk. Diajeng Nani. Ane sapa to? Jenenge Nani. Wah. Wow. Nani Ajarwati to. Tanya apa to kok terus. Diajeng Nani. Dalam Kang Mas. Putrimu yo gegene ora marak suwan ana ing Pasewakan. Ngeten Kang Mas. Niki wau kula kok mireng-mireng to. Genduk niku lagi gendro. Dadi ndro. Gendro. Oh, gendro Mas. Jatuh cinta. Iya iya. Kowe iki aja saru-saru lho kopok ngono. Kok ngerti wong kuwi penyakit kuwi cilik lho. Cilik. Mbok jelaske. Diajeng apa ya kaya ngono? Heeh, jarene kuwi jatuh cinta dheke niku. Kudune iki tiba respati manis dedapane putrimu. Ya gene ora teko, eh. Duduk, duduk. Teko. Atim. Sopo? Jenenge Putri Atim. Oh. Putri Atim. Gak ya. Sing delahe Putri Munyo jare. Putri Atim. Yo kene kowe tak dawuhke karo Slamet Atim. Korak. Aja guyu. Ayo kene. Ayo kene. Aja kowe geglunyangan ngene sak pangerpanipun Rama. Kanjeng Rama. Aduh. Nek ngono ae kok iso. Diajeng nani dalem Kang Mas. Kudune sliramu duka marang putramu. Ing dina iki pun Rama wis nampa dayoh saka Kadipaten Blitar. Nanging Kang Mas, anake dhewe menika lagi seneng kalian sengendang. Putriku.
Bu Cahayu. Yo kene kowe gawe cuwo penggaling pun Kakang. Kudune kowe ngerti. Ing dina iki kula mboten tresna kalih priya ingkang njenengan pilih ne bapak. Kula sampun gadah pilihan piyambak. Piye? Pe omong opo? Ampun ampun kanten Kang Mas, ampun Kang Mas. Rama wis gawe undangan. Ndak wene iki para nayaka brojo. Yo gini kowe malah duwe pilihan liya he. Kula mboten ampun kereng-kereng Kang Mas. Mas. Kowe ya. Mirang-mirang ki Rama he. Arep mirang-mirang ki. Ngaliyo, ngaliyo. Kalih dikamplengi bapakmu ngaliyo. Blok kowe iki yo an. Kene bune. Ing papan kini pun Rama wis nganti ngendikan marang kowe ya. Kowe aja nganti gawe gelaning Rama, aja gawe wirangi Rama. Garwamu slamet atim wis cemawis. Heh, wis kadek kowe kang jajang omongane. Aja kowe gawe wirang. Ibumu wae ora iso ngandani. Yo kini papan kini kowe ora bisa nenggahi pun Rama. Dadi apa kowe? Dadi apa? Dadi pikiran dia. Bucah wicara kena ditoto kowe. Nyapa kowe? Kowe dadi slamet atin. Slamet atin. Kowe dadi slamet atin. Para mangsa uga ketoprak kok ndak karo karo. Bapak ayang, bapak e. Kowe bapak e. Oh iya iya iya. Sing diterusne iki. Ya wis lho. Aku golek balesan. Kowe tadi selamat atim. Kene kene, Mas Litik kene. Anu aku ibuke, kowe anake. Aku anake. Ono ono bapake tekane kene. Duduk mundur. Sing atas. Segede. Sampeyan ibuke. Aku ibuke. Iki nggo bagus. Tutuk. Pas kene. Sampeyan bapakku ya? Bapake. Heeh. Bosok selamat atim. Ayo. Tuduk. Wah, tuduk. Kanjeng Ibu. Kula dipun peksa kalih Bapak. Anakku nggih Cahayu. Dalem. Yo kene kowe teko marang terus nangis. Kula mboten purun omah-omah kalih slamet atin. Slamet atin. Pun ibu lak wis nate kandha. Sak wayah-wayah katokmu suwe kentok. Sak wayah-wayah kowe yen wis teko ana ing dina dedapamu banjur kowe lak kudu nglakoni tandha. Enje ibu, ananging kula mboten tresna kalian slamet atim ibu. Kowe ora tresna. Mboten ibu. Banjur kok kowe teko nangis ana kawigaten apa? Bapak niku lho meksa terus. Kula ken kalih slamet atim. Ganti sira. Kanjeng Rama maksa. Nggih. Kudune lak ya kuwi sing duwe petung lak ibu e. Yo kene kok ramamu meksa marang kowe. Enje ibu, kula mboten purun. Kula dipun ancam menawi mboten purun. Kula badhe diperkosa. Piye? Kula badhe diperkosa kalian Kang Rama. Kanjeng Ramamu. Kandha kaya ngono. Waladalah. Ganti ya tadi. Waduh, korban keris. Wes sayu to setengah iki. Bali ceklek. Ceklek. Dok. Anyar ya Pak, sayu to setengah ya Pak. Mateng ane. Ya dialteko. Dase meneng iki. Duh, mateng ane wes. Ora apa-apa kok njaluk ijol Pak Jenderal. Kowe ngisyo sawetara ya, Nduk? Enje, Bu. Selamat ya kaya ngono kuwi to cacane dadi wong tuwa iki kaya ngono kuwi. Apa wis pas? Wis pas dadi wong tuwa kaya ngono kuwi. Kowe duwe anak wedok iku dene iso ngandani sing apik, ora njur kaya ngono kuwi. Romangsamu anak wedok terus mbok gegene kaya ngono kuwi. Lho, yen menawa kowe duwe anak wedok kaya ngono kuwi, dhe rasane atine anakmu kadu. Aku tak ngandani iki lho. Kok wedok kakek ngomong cipok lu selesai. Ayo rada rene.
Bikinnya apa kok dur nusuk-nusuki ngopo? Anakmu kudune sing duwe petung pi aku. Ya kene mbok peksa, ya kene mbok rudha peksa, jare anakmu nganti keloro-loro atine. Lah ya wis to, ya pancen tak jodhone karo si Slamet Atim. Kudune iki anak pola bapa kepradah. Ora kaya ngono kuwi. Karepku iki tak jodhone ben uripe iki bisa mulya. Lah kok kowe iki njur nesu-nesu iki terus ngopo? Aku dadi wong wedok ora trimo. Yen anakmu ora sida mbok dawuhke ora apa-apa nangi. Anakmu njol wadul karo aku yen ora gelem njol arepe mbok perkosa. Arep prawoso. Wong tuwa wis bejat kowe. Kuwi anakmu dhewe kok arep mbok perkosa. Lho, atiku dadi wong tuane coba rasakno anakmu lho kok iso arep bopet dhewe ada di apa kowe lho wong lanang iki pucuk rumah tangga ora kaya ngono kowe rumahmu arep ngomong apa kowe kowe arep ngomong apa ayo wani kowe wani ayo wani kowe pop aku dadi mbok Slamet Atim piye oh sema iki tak rampung iki aku pembina mau gebut tuh orang terima nek lho mbok eh tadi mbok ya gini turun diasmu kayak gua kowe adikku aku masmu oh mas ganti nek dapet nek jangan iki nggih apa Mas? Duduk, ya duduk. Mas atas iki. Ndok. Piye Mas? Mas ki wis isin. Lah ngopo ta Mas? Mboke dhewe ki wis dadi kembang kocapan ana ning desa. Kocapan sing kaya ngopo? Lah mbokmu genah. Saiki dina gandeng karo kami tuwa ngono lho. Lho tenang to kuwi. Lah jarene ora karo kami tuwa lho. Iki yen ora awake dhewe sing ngendek-ngendeki, iki ora enek tinimbangku didemo karo masyarakat. Luwe becik awake dhewe sing ngadiri. Engko yen nganti simbok teko kene ditakoni yen ora ngaku kepruki wong loro. Oke, oke. Setuju to kowe? Oke. Tik. Napa? Mbok muleh mek kami tuwa sikmu. Lho, lah kowe tak dadi mboke to? Karo taruna. Bob, nyapa kok malah dadi karang taruna iki? Lah dikepruk atas ya, Pak, atas. Mbok muleh kono nik. Kayo, Mas. Sarehne kene iki daerahe Mas Bud. Mas Budi iki omahe kene lho, Mas. Mas Budi Plandang. Kok Mas Budi Plandang? Budi Pramas. Mas Budi Pramas iki. Walah Budi. Lagi ayo. Iki klek plosok kandangan yo. Nah, dadi diunggahne Mas Budi. Nggih, nggih, Pak. Dadi ben roh Mas Budi itu punya kemampuan. Teh matengane wis korban iki saja. Tiwasaku dandan nipet rambut pulangane pomet malah kowe lunga blenceng ora pamit pamit pamit. Sampo lawan. Buka lawange. Hei, lawange dibuka. Iki apa? Ya iki Pak, kami tuane ya iki lho Pak. Kamu tua. Eh, salah aku apa? Kami tua. Sampai nes talu ibu, eh? Bu aku sih. Eh, sama nes kurang ada. Kau esok kau yang ngono. Eh, kami tua kau ini. Napa? Jaluk pengayoman. Kau esok ngono kayak ngapa? Nerus nih sih dong. Nerus nih mau. Nerus ke lakon ku mau lu. Nerus nih lakon lu but. Nerus nih lakon. Kami tua. Kami tua. Aku ngece ngapa karo wong ngece piye nyapa to Mas kok ngenyek piye to ngece kok ngece piye tak mau kok ngece kan ngece lho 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 Mas kowe ngono nyatuk yo mrong so Mas ora mrong ya ampun mulur sono wong-wong kuwi mbok aja kaya ngono to Mas lho sing ngece
Ora ngerti ngono. Kowe iki umurmu ki sak ngisorku. Kepara ene wong tuwa munggah ki mbok yo dihormati diangkat ngono. Macut bunyi ngene lho. Diangkat iki, Cek, boso tangkat to. Mingsle. Ora pas tengah e. Cek. Sangler ya. Mbok yo sangler. Piye ngono rada ngajeni wong tuwa. Aku asli warga Ploso Kandang. Sing ngomong nek wong Jombang ya sapa? Wis ngerti Ploso Kandang. Oh, sapa Pak Eko mau? Aku asli wargane Pak Agus Jenderal Asmoro ku ya aku. Sampe ra ngerti. Apa? Cari iki niki sapa? Sapa? Ki lho. Pak Budi. Kudu ya iki masyarakat kene. Sok ben apa? Iki nggih akan menjadi ikon Ploso Kandang. Wah, apa yang ngono? Aku kok dicak ndur gapura ngono. Oh, dadi kerco to. Ben aku siyo-siyo karo. Kerco selamat datang. Lah yo wingi to. Ono nek gundutane Mbak Nisa Faya. Napa, Pak? Dewa Tresno. Oh, Dewa Tresno. Yo. Iki Dewa Tresno. Wilujeng dalu Pak Agus. Eh kalau Pak. Niki sing Pak Agus sing nang ndi lho? Yo sepuran. Padakura keto. Lujeng dalu Pak Agus Jenderal, niki kawula panjenengan masyarakat Ploso Kandang. Nggih, Pak. Niki kawula njenengan sing teng ngajengi pintune wonten tulisan warga ndak mampu siap menerima beras raskin tadi. Aja sia-sia. Ora ya bener. Ga enak ya rahu. Iki ki padha umate. Umate kok masku kok. Wong ki yen ora seneng aja sok gawe sepaneng. Lah ku lho. Rungokno dulurmu nomi pinter. Ora kaya kowe sok ngomong. Wong tuwa iki kudu didomo-domo. Didomo-domo. Kudu digawe lega. Kudu digawe lega. Ki lho. Terus arep wong tuwa ki mbok yo gelem nyegani ngono kuwi kudu gelem. Nek ana sego, nek perlu campur ana katul. Disegani iki di sagae ngono. Ayo ya, sepira Mas? Ya. Nggih. Budi mutani. Seneng aku. Ki wedok dhisik. Ya. Bos kadangun rotok nyedakne iki cah kulang aja gagak kurem tetek apa tresno angin keloro loro hati iki saya mertua mas sampean ketok tuwek nek ngono pik pangapunten nuwun sewu ben ketok enom ben ketok nom ngono sak aku ya sing ngono to nom wis ngene kan anake Buti nyawang jabang bayi bapak kaya ngono tapi anu lho Mas Dalang pripun Mas Buti mbak no rupane welek ngeten iki anake cantik lho awakmu ora ngerti ne apa tanggone ganteng-ganteng kowe iki lho bocah tanggoku melurun ngono iblis kowe iki ora asli anakku kok kaca tingali Mas Budi pundi wae Mas mboten ngas to kaene wis jadi tanggone kacamata ya bagus Mas jenengan bagus aku iki Michael Jackson sama iki Michael Jack Riting kuwi kok iso ya ben ya Riting eh jenengan aduh sayang untune kesamplok saka lek getur cepot Dewi ini WA aku lho to Mas Eko. Piye? Karep iki malam Valentin ya arep kasih sayang karo garwane. Lah kok ambung-ambungan iki langsung ning rumah sakit to. Ya apa? Lah piye untune nyantol lambene bojone. Gak iso bali nek kowe terus. Ayo, diaturake. Gatos piye? Gatos sih. Nggih. Yo! Iin Juan dari Ono Mas Budi. Ono Bye.
cinta pengin anduwe ten ya Mas. Ora apa-apa. Ki moyo mengguyu. Ora apa-apa, Di. Aku wis wong tuwa iku kudu sing lembar sabar lakon. Ya diatur ki garwane nyun pangapunten. Jenengane kaya masku dhewe. Putramu ndi to Mas lenggane ndi to? Wi, wedok cayu ki. Dulan. Aku kok sangoni apa piye? Yo yo to. Aku ki mangkat. Kok ndisik iki nya. Golek-golek ni. Putrane mesti setunggal niki to Mas. Mas Bud. Mas. Pinten? Lah ndi sik liyane ndi? Kowe awakmu ki yo elek kok yo ganas, Bud. Omayan yo sing enek kuwi kok garwane ning goyu. Iki batine aja nyawa Mas Bu dipolae. Ondek iki Mas. Ayo Mas, iki arep pamundhut neh Mas. Pak Marji Guru. Bos. Iki sak rombongan iki tas. Ajeng karo lintas Oktober. Dak iki ndak dunekne. Poro-poro tetap yo sampun kesupen tanggal 20 Oktober 2023 yo. Tengunggan saking Pak Marji Guru sak rombongan dalu niki hadir wonten tlatah Ploso Kandang. Nggih, Pak. Request lagune nemen Satu Rasa Cinta aja dibanding-bandingke Ikan Dalam Kolam. Nggih. Kalih kula kintunke salam kula kagem kula Bapak besar. Bapak kula Pak Jumari. Keluarga besar Ketoprak Siswa Budaya Pak Jumari, Banur Pak Jumari. Nggih. Nggih. Kalih sinten Pak Jum. Mboten mboten kata lumpen niki saking panjenenganipun bawa Basroni Dewan. Pak Basroni rawuh. Iya. Menikmati Mas ya dari streaming. Amin. Go ben ditembangke. Lagune Ninggal Katresnan. Siap. Iya. Tembangno Nip, Panip. Iya. Oi, Panip. Karo Dardiri, Dardiri wah. Gak bisa dekat lagi penuh nggih matur sembah nuwun niki. Dulur-dulur kanca-kanca akeh sing do rawuh kok Mas iki Mas. Betul Pak, betul Pak. Kalih dalem niku dipun pantau kalian abahmu. Ah betul. Wong nggih. Nggih, Gus Audin. Ya betul Pak. Awake dhewe tanggal 6 ya Mas. Iya tanggal 6 jangan lupa. Ditimbali Albadru Alaina. Nggih, matur suwun. Pak Basroni niki nggih mantau. Mantau, matur nuwun. Jenip, ya diaturake Nip. Apa Pak? Sik ini soko dulur kulanang bluro. Oh Mas Toh sukses lah sopo Sutar kok jenenge Sutar beten tengah anjo tuh Pak sanjangnya tengah anjo barokah dunia akhirat nge lancar sukses sekabianipun nge salam dari Mas Sutar Bluro grup seniman Lorenza CS ya pokoknya sukses kagem kanca-kanca seniman Bluro Pati Rembang cepu cepu iki bodho mirsane kabeh lho Mas Pak kok kula hadir Musin Rejo Tangan hadir nggih alah teko matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula nyuwun lagu gelo dari Tanjung Kalidawir saking Tanjung Kalidawir nggih ya Nip ya iki diaturake jumenengo saiki. Kene lho, kene lho. Dadakan dik dik. Ayo Mas, ayo Mas. Dadakan atiku dadakan. Nalikane aku krungu kabare. Ora nyono aku ra ngekewa. Apa bener siramu wis lagune akeh banget. Ninggal Katresnan Nip. Pun derek. Saking Pak Badroni salame. Yo. Kagem langgam nggih, Pak. Mesti ngusi sambut. Diaturake. Pak Badroni Dewan nggih. Nggih, niki saking Dewan Gerindra. Ya sukses. Oh, Gerindra nggih kalih salam kula kagem Mas Alpis. Sinten niku? Menika Gerindra Dewan provinsi. Ya, provinsi. Oh, nggih. Tapi Mbak Nip. Mboten bawa to, Pak? Mboten, langsung. Langsung. Yo. Langsung Pak terima. Buka bunang. Bukonane digawe serem gayane Mas Kluthuk iki.
Oh, siap, siap, siap. Buku nane niku. Arasmennya Mas Jong. Seng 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 dan
Mas Titik, Dabu, Mas Kutuk niki sampun sapa tau wis dangu nggih, Mas. Ah, dene permintaan lagu sing dereng iki kula aturaken ning goro-goro. Goro-goro iki, Mas. Ser napa wong kula panjenengan kok namung mundi dawuh mengemban amanah di dalam berbudaya. Saenipun lampah dalu menika mboten kok wonten ning hura-hura nanging pakemipun tetep wonten ning pewayangan. Matur sembah nuwun, terima kasih. Malah kula menika sing diarani dagelan wayang ning muga-muga ora dadi wayang dagelan. Nggih, leres. Nggih. Ora dadi wayang dagelan. Nggih. Iki dagelan wayang ning ora dadi wayang dagelan. Matur sembah nuwun. Sing baku mugi-mugi sukses. Amin. Panjenenganipun Bapak Agus anggenipun ngasta pusarane adil. Nggih, Pak Eko. Pinaringan lahir batin sehat. Jiwa raga. Amin. Panjang umur lancar rezekine wargane pinayungan juga. Amin. Oleh Allah Subhanahu wa taala keselamatan lahir batin sehat jiwa raga sukses sedayane panjang umur. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi malih, Mas. Sembanuan, Mas. Terima kasih, matur sembah nuwun. Lepat nyuwun pangapunten, Mas.